Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Kados pundi pawartosipun? Mugi sedaya sami saras, sami seneng, suka bagya. Nggih. Ketemu maneh karo Bu Uma ana ing Bau Sastra Umaha lan tamtune sinau basa Jawa. Apa wae sing bakal disinaoni? Awake dhewe bakal sinau tembang mocopat. Luwih jelase, yuk langsung dicek ning slide sak banjure. Nah, bab apa wae sing kudu disinaoni ning bab tembang mocopat, yaiku nomor 1 ana ngerti struktur teks tembang mocopat. Dadi tekse iku kepriye berwujude. Loro, bisa mbedakake unsur kebahasaan tembang mocopat. Nomor 3, ndudut pesan moral tembang mocopat. Nomor 4, maca notasi tembang mocopat lan lagu kreasi. Nomor 5, nglagokake tembang mocopat lan lagu kreasi. Tembang mocopat yaiku jinising puisi gagrag lawas kang kaiket paugeran paugeran tartamtu yaiku guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Ning pertemuan sing wingi awake dhewe wis bahas yen ana geguritan iku puisi Jawa gagrag anyar. Nah, ning kene tembang mocopat uga puisi ning gagrag lawas. Bedane ana ing kono. Ana maneh sijine tembang mocopat iku kaiket paugeran-paugeran tartamtu utawa aturan-aturan tertentu. Yen puisi utawa geguritan gagrag anyar iku ora kaiket aturan-aturan tartamtu. Dadi bedane ana ing kono. Amarga tembang mocopat lan geguritan iku meh padha, bedane loro jinis mau nggih. Dadi aturan tartamtu lan gagrag lawas ambek sijine gagrag anyar. Iku bedane. Ning amarga rada mirip, iku dadi unsur kabasane meh padha. Nek struktur tekse lumayan mirip, meh padha nggih. Ning supaya luwih jelas maneh yuk dibahas siji-siji. Ning video iki mengko bakal dibahas tekse kaya piye, unsur kabasane piye, karo pesan moral tembang mocopat iku kepriye. Kaya ngono. Padha kelangan ing kalbu ming sasmita amreye lantip aja pijar mangane indra kaprawiran den kaesti pasunan sarira nira sudanen darlan kulit. Iki salah sijine jinis tembang mocopat yaiku mocopat kinanthi sing irah-irahane gulangen ing kalbu. Gulangen ing kalbu berarti warah ana ati supaya sudanen dahar lan guling, supaya ngurangi mangan lan turu utawa ning kene bisa wae tirakat poso lan samubarangi. Dadi ning kene awake dhewe dikongkon ngasah kaprawiran utawa jiwa kepahlawanan. Aja pijen mangan indra, aja mung mangan lan turu. Dadi ning kene kon marai atine supaya luwih mantep, supaya oleh ilmu iku ning kene kudu ngasah apa wae. Mangan lan turu
ora diakehi, iku kuncine. Terus ana maneh usaha kaprawiran den kaesti kapahlawanan, sifat sing mencerminkan pahlawan iku diasah. Apa Bu sifat pahlawan? Akeh. Sifat pahlawan iku pinter, ngatur strategi pasti pinter. Terus ilmune ya mantep. Dadi upama mecahno sandi teka-teki silang pestine kudu iso. Dadi wong sing diarani pahlawan iku pahlawan ilmu, pahlawan samubarang. Dadi iki ning kene pesan morale generasi muda utawa manungsa iku kudu ngasah sifat kepahlawanane. Kaya mangkono. Nah ning kene ana struktur tembang macapat. Iki sing Ibu bahas khusus kinanti dhisik nggih, soale mau sing disinaoni kinanti. Coba didelok kolom kinanti. Nah ning kono pasti guru gatrane iku 6. Jadi guru gatrane iku pasti ana 6. Terus maneh ana guru wilangan lan guru lagune pasti 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Pasti iku ya nak ya. Dadi iku patokan. Dadi iki rumuse sing ning kolom iki kabeh rumuse. Dadi nek ana tembang kinanti sing gak koyo ngene berarti iku duduk tembang kinanti. Dadi iku struktur teks tembang macapat kinanti. Iki ana sasmita lan wewatekane tembang. Maksude ning kene iku tembange apa? Maksude kepriye? Terus ambekan nyeritakno wateke utawa sifate kepriye. Dadi kaya ngono. Iki ning kene sing Ibu jelasno kolom kinanti maneh. Dadi ning kene tembang kinanti iku sasmitane kinanti kanthi. Dadi nek ngenteni kanthi, gandeng berarti gandengan utawa kerjasama. Kantil berarti kumantil utawa raket ya nak ya. Jadi artine tembang sasmitane artine iku ngono. Terus sifate kepriye Bu? Sifate kene-kene ana seneng, tresno, asih, mitutura, nuladani, mula, lumrahe kanggo menehi pitutur lan crita kang nelakake rasa tresno asih. Dadi tembang kinanti iku sifate iku pasti bahas ngenani seneng, welas asih, tresno. Iku pentinge wigatine pitutur utawa nasihat kanggo sakpadha kaya ibu ning sampean iku bisa nganggo tembang kinanti. Bisa didudut yang tembang kinanti iku tembang kanggo cerita tresna welas asih lan pitutur sing becik. Matur nuwun sampun mirengaken. Terima kasih sudah mendengarkan. Sugeng sinau lan assalamualaikum.